wis ameli isih ono. Lah laku muga-muga endah tumeka ana ing pertapan Indrasaka. Kae kono balak bacot ki laku. Sawetara ninggalake negara Malawapati. Satemah duweni rasa pratapan sajroning aku percaya anggoweni sifat ambek adil. Ora ketang aku iki dina ninggalake negara Malawapati. Asma Maha Prabu Angkling Darma bakal tak kubur tak pendem sak jero-jerone. Wiwit dina iki Maha Prabu Angkling Darma bakal gumanti jeneng Joko Darma. Sadungkapan aku kepengin perangane akeh wong kae sing tumuju ana ing papan sisih tengen sakjroning wit-witan akeh kae. Ana kedadian nopo? Sungsung bayar. Kene aku kepengin ora ketang durung sapejagong, durung mangerteni lan durung manut lawanku. Nanging saora-orane nggonku tetulung iki mau kanthi linambaran rasa welas lan asih sehingga aku mangerteni ning kono ana pawongan kang apawak bocah wadon arep dimangsa dening kewan tuladane kaya macan. Jenengmu sapa? Cintipun wanaki. Kula pun Setyawati. Setyawati. Nggih. Bocah saka ngendi? Saking bocah Dison. Saka Wonosegoro. Nggih. Adoh banget kok setun temen lamun kowe wis kawengku dening kakung. Kadadak ora diderekake kakungmu. Saya-saya yen kowe duweni katresnan. Sak ora-ora nang ngendi papan dunungmu ora mesti gandeng reruntungan karo pacanganmu. Nyun sewu lho pisanane. Kula tiring gadahi bojo. Kowe durung duwe bojo. Ren. Rupa malih kok bojo lho nggih. Sing ning katresnan ki mawon kula tiring gadahi kok nggih. Kuwi tenan. Saestu. Aja maneh kuwi bojo katresnan wae durung duwe. Nggih, kula tasih kenyang. Isih prapan? Nggih. Niki ampun gumun. Sinaosa kula pun ageng kados ngaten iki tasih prawan. Boten kula wonten mriki mawon nusuh paring kasmo sinten lho, Nggih? Ditepungke. Nggih. Aku Joko Darma. Joko Darma. Isih kalebu wewengkon ana negara ing Malawapati. Ora ketang kepiye iki mau aku pengen bedah pikak. Kadadak mangerteni ana perangane pawongan sing tumuju
ing papan gunung sisih kono sing kiwa tengene kebak wit-witan. Setyawati. Aku matur nuwun sliramu sene pitulungan karo aku ateges. Sliramu wis nyelametake nyawaku. Ning yo ora iso maringi sesuleh kanggo nggonku matur nuwun marang sliramu iki Joko Darma. Setyawati. Babar pisan aku ora milih. Aku uga ora ngutangke lamun nggonku tetulung kelawan kowe. Nanging saora-orane aku kepengin bloko ing pengarepan. Dewalaka. Lagi sepisan iki aku mangerteni. Bocah wadon ayune pindha widodari ngejowantah. Kok seton temen kanoman ing kiwa tengene desamu nganti kowe isih prawan. Yen kowe dibandingke karo wanita sing saka kutha negara sing tapane ana ing kutha-kutha kae tak beda babar pisan ora ana bedane. Sedulur Joko Darma. Iya. Pun boten usah nganebono ingkang kados nyata. Nggih kados ngaten iki sarwa prasuja bocah saking dusun. Ingeten iki ampun dipun banding-bandingke karo wanita ing kutha nggih boten wonten napa-napanipun lho nggih. Ora ketang kowe bocah saka Karang Pradesa. Nggih. Nyatane saka unggah-ungguh tata krama Traksila. Kuwi ateges wong wadon sing ngugemi darmane dadi wong wadon. Senane iki kok malah tansaya ngawara dipun ngendikan. Ora tenan, aku lah disepisan iki nyawang bocah wadon sing ayune kaya Setyawati. Ngeten lho sedulur. Sarene piyambakipun sampun ana pitulungan kalih kula nirake matur nuwun dur kula walaka boten wonten sesuai ingkang kula aturke dumateng panjenengan. Niki lampun lingsir surya kula diarep-arep lan suwe kula. Sik. Durung rampung nggonku cecaturan kelawan kowe. Iki mau ngarep aku ngawumbono karo kowe. Umpama iki ana priya sing kepengin tresnani karo Setyawati. Umpama Ana priya sing kepengin tresnani Setyawati. umpama lho nggih. Iya. Umpama wonten priya ingkang tresnani kaliyan kula Setyawati. Kula nggih purun. Umpama. Kuwi tembung umpama. Nggih umpama. Umpama kuwi tembung sing bisa bali dadi lan ora Lah menika leres. saiki umpama ora tak nggo tembunge umpama iki ana priya sing seneng karo kowe. Mungkin kok. Ono. Ya kalau mau jangkep napa mboten kok tresnani kula? Priya kuwi mau jangkep akale genep kanca ndriyane. Nanging tresnani Setyawati kanthi lahir kandhesing batin. Priya kuwi mau ora beda-bedakake senajan Setyawati bocah saka Karang Pradesa. Napa iji wonten lho sedulur Joko Darma? Ono. Bocah lanang ya ning kene. Bocah lanang kuwi ora ana lorone Joko Darma dhewe. Aku dhewe. Sampeyan sedulur Joko Darma. Lah kok diguyu? Ora kurang guyu kowe karo nek ewoyo kowe karo kene pawang surat. Ning ngarep aku sutang budi marang sliramu slametke marang nyawaku. Ning yen kok menani ro
rasa kudu kanggo selawase. Lah mula kuwi wong bebrayan ki dilatari karo rasa. Nanging sak ora-orane coba waspadake. Lamun Joko Darmo ana cacate, ana bab sing kacecer, baguse lamun kurang, kuwi mung dhuwurku kurang sithik. Sedulur Joko Darmo. Iya. Dedek piadetmu ora gede dhuwur ning ya sedengan. Sedengan. Pasoryane rupane bagus. Oh ya ora nguciwani. Mboten ora nguciwani pancene bagus. Iya. Pakulitane kuning ngemgiring. Terus wong wadon ngendi to sing nyawang sliramu ora bakal kayuyun. Lagi mbok lire sithik wae mesti wis ngedan. ning nyatane ya ana bocah wadon ditresnani Joko Darmo lahir tandha sing batin, nyatane isih ora bisa nampa. Ning ngerti apa ora prejingane? Wong lanang. Iya coba. Bagus. Irunge mbange rada buka. Oh, katuranggane kepiye to? Katuranggane iki wedokan. Nek ana wong wadon bathuke klimis sithik ku mesti disenengi tok mis. Setyawati. Ah, Aja kleru panampa. ora. Yen lakon bab iki dingerteni bapak-bapak kowe iso digruduk. Sing ateges wong lanang wedokan kuwi sumuh. Yen wong lanang kok lanangan iki malah dadi apa? Umum wong lanang wedokan. Ana wong wedok Lanangan. ayo wis pas anje anggone. Lah kula kanthi kuwi aku kepengin. Kepengin apa ketawa Namun bebrayan kelawan Setyawati kajurunge atiku. Wanita sing banget tak tresnani ora ana lorone mung sawiji. Ning ngene ya sedulur Joko Darmo. Setyawati. Sing gedhe pangapuramu aku ora bisa nampa katresnanmu. Mergo atiku sesepi ngenani rasa tresno ora aku durung kepengin omah-omah. Aku sing pengen dedolanan karo kanca ruangku. Sing gedhe pangapurane ya sedulur. Aku ngerti saka sambange lirik ini terang. Lahirmu kowe nampik durung bisa nampa tresna. Nanging saka batinmu lamun bathukmu ora ana tulisane. Yen atimu batinmu gambug lan tresnaku. Hei Setyawati. Yes.